Kayu nopo niku, Pak? Sengon nopo Pak? Oh, nggih. Kayu sengon iki. Pak, nembe Nines, Pak. Oh, nego manuk, Pak. Oh, berarti nganu nggih, Pak nggih. Nak panen niku ditunggu nggih, Pak nggih. Kalau mboten ditunggu dihabiskan burung nggih, Pak nggih. Yang Digembrang nggih, Pak nggih. Oh, lihat kados pripun niku, Pak? Kok nganu mboten sios panen? Oh, dimakan walang. Oh, walang sangit niku nggih. Jadi di sana itu ya perkampungannya itu ya. Itu sudah kelihatan ya rumah-rumah warga dan juga dikelilingi perkebunan jagung seperti ini ya Bapak saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Dimas TV 202. Gimana kabar sahabat-sahabatku semua dan para subscriber Dimas TV? Semoga diberi kesehatan, keselamatan, dan diperpanjangkan umurnya. Nah, di video kali ini akan mengajak kawan-kawanku semua untuk berpetualangan alam desaku ya, di salah satu desa terpencil tersembunyi yang ada di pedalaman Jawa Tengah ya. Nah, dan di sini saya akan mengunjungi salah satu warung janda terpencil tersembunyi yang berada di tengah-tengah hutan ya. Nah, seperti inilah kondisi dan suasananya ya pemirsa ya. Tuh, dan di sini itu masih hutan sekali ya pemirsa ya. Dan kita harus melewati hutan belakraan seperti ini ya pemirsa. Coba kita lewat ke sana pemirsa. Salah satu tempat terpencil yang ada di Gunung Wilis ya pemirsa. Nah, suasananya seperti ini. Cukup sepi, sunyi, dan cukup aman, asri ya Bang. Di sini pun seperti ini ya Bang. Dan di sini kita harus melewati jembatan seperti ini. Dan di sini ini ada rumah ini ya pemirsa. Ada rumah, letaknya itu berada di perkebunan jagung seperti ini. Tuh di kanan kiri rumah ini dipenuhi dengan perkebunan jagung ya pemirsa. Coba kita akan
ke sana ya bang. Kita akan ke sana untuk melihat suasananya. Ini benar-benar berada di perkebunan nih ya bang saya. Nah, di perkebunan jagung seperti ini. Coba kita akan ke sana ya bang saya. Ini ada tumpukan kayu seperti ini ya di depan rumahnya itu. Ini dan rumahnya itu kecil sekali ya pemirsa. Dan coba kita akan ke sana. Assalamualaikum. Bah. Jadi seperti ini saya itu. Ini depan rumahnya itu ya bang saya. Ba, nembe sare ba, nembe sare. Wah niki lampa-lampa niki mau ba, sehat ba. Nganu nembe sare niki wau ya. Nembe sare ditengan niki wau. Tenang, glekar-glekar bar ngudut niku. Oh, alah nggih. Ya mboten nganu niki, mboten apa tanam jagung, Mbah. Niki. Oh, berarti nganu, Mbah, gini jenengan niki, Mbah. Pertanyaan saya kula nak nganu kesah niki wau. Niku saking pundi? Kula bringin, Mbah. Bringin. Nggih. Nembe libur nih kamu jalan-jalan Mbah niku wau. Oh, ndelok suasana teng kampung kalian ndelok-ndelok nganu niki aktivitas warga niku wau Mbah. Niki nganu Mbah teng griya ki ambek niki Mbah. Oh. Nggih. Lah saterine teng pundi Mbah? Saterine teng pundi? Mbon. Oh, mbon teng nggih. Nanam jagung iki jenengan Mbah. Wah. Saya rosomen Mbah jenengan Mbah nanam jagung niki Mbah sak tekan buri niku wau Mbah. Oh berarti sing dikeliling niki nganu ngene jenengan nggih Mbah nggih niki nggih. Niku juga tinggal kula tapi tinggal ponakan kula. Oh alah nggih. Niku kula juga keponakan kula. Ponakane kula. Berarti jenengan tinggal teng mriki pun dengu Mbah. 3 tahun. Oh 3 tahun. Niki masake tesih nggunakake kayu Mbah niki Mbah. Niki persediaane kathah niki Mbah. Persediaane kayu kathah niki. Wong sakniki musim Jawa ajeng golek kan udan niki Mbah. Enjing pun udan nggih. Niki waune kula tanemi kacang. Oh kacang riyen. Kula salah semprot. Oh. Jane pun gombong. Gombong. Terus malah mati ngoten niku Mbah. Bibitan Nggih. gombong kula semprot kleru pupuke. Oh alah. Pupuk tepung niku. Dadi sulaya nih. Dadi sulaya nih. Sulaya ganteng. Jadi mboten nuntut niki. Nggih. Tahun wingi asal pitung bagor pangan banjir ngriki. Loh, apa sakit banjir, Mbah? Kula niki rak mun ping pindho pangan banjir. Oh, kebanjiran. Nggih, gedang ngriko. Sekang mriko, nginggil mriko. Oh, kuburan niku wau. Ya, anu iki jalan kuburan. Kuburan niku wau, kalen iki. Nggih. Ini rungkat ndung kalen. Dadi banyune oh, sih. Ping kali kula kebanjiran. Kebanjiran teng mriki, Mbah. Lah kok nganu Mbah, mboten tumut nganu putrane, Mbah. Apa nak mboten gede. Kula ngene tuwa aja. Mong masa angin duduk. Oh, angin duduk niku nggih.
Rian ndek. Jemuaan. Oh, ajeng jemuatan. Nggih, lagi ambal plantasi teng Lepen kan. Iki. Nggih. Nah, iki griya pun terus kabeh. Aduh ini Bu. Oh, Terus pulang ke Boten Sido. teng masjid niku nggih. Teng Soklatan mriku waune. Nganu istrine teng Soklatan. Nggih, istri kula teng Soklatan. Mangene nggih. Oh, teng mriko. Nggih waune. Sebelah pundi Soklatan jenengan, Mbak? Nah, terus istri kula pun mboten enten lah. Ngriki tinggalane yang sepah niku tasih wutuh, lemah-lemah artine. Oh, alah Terus sih. kula wangsul mriki. Saking Soklatan mriko. Nggih. Lemari barang kula tinggal mriko. Oh, alah sih. Nak riyen nom-nomane yang bedamel teng pundi, Mbak? Kula ahli merantau. Oh, Di Malaysia Barat. tekan Malaysia, Mbak. Sawit napa-napa, Mbak? Teng Hah? Malaysia. Alah, Alah. mboten jenak kula. Teng sawit berarti, Mbak niku. Wonten kota kula. Oh, teng kota. Ini mboten jenak teng. Mboten jenak. Wonten jenak. Wonten Kalimantan nggih wonten jenak. Mboten jenak. Tapi mboten jenak dugi 3 tahun kula jenak. Nggih, teng Malaysia niku. Mboten jenak tapi 3 tahun nggih. Tapi nak sami kalah yang anu, Mbak. Indonesia ngaten iki, Mbak. Desa-desa Kenane kula niku tinggal tiyang sepah kalih. Rebu Kliwon niku mamak kula. Nggih. Benar Rebu Kliwon bapak kula. Nggih enten ngriki. Oh, alah. Kula umur 7 tahun. Oh, pun ditinggal nganu nggih. Tinggal Kesah. Tinggal Kesah nggih, Mbak. Sederek 8 Nggih. Sumatera Selatan. Oh. Nganu di Tenbon Kopi mriko, Mbak. Di Palembang. Palembang. Dan jenengan kok mboten nganu, Mbak. Teng Palembang mriko, Mbak, merantone. Ampun kula Kesah mulai saking Pulau Jawa ngriki tahun 1903. Oh. 43. 43. Nggih. Jenengan lahiran tahun pinten to, Mbak? Nah, Lahiran tahun pinten jenengan? kula Nggih. 36. Walah, Desa desa niki jenengan niku pun pinten, Mbak? Niku sangang dosa nggih. Meh. nggih. 90 tahun, Mbak. Nggih. Walah, nggih. Nak wong riyen niku nganu nggih, Mbak, nggih. Kuat-kuat nggih, Mbak, nggih niku nggih. Wong riyen niku. Tirakate nggih kuat riyen nggih, Mbak. Niku. Tirakate niku asal alat-alat nggih di suni bocah telas saniki. Oh, alah. Napa mawon sing kula tuju nggih kena. Tapi nggih iku kula goleki wong sing jujur. Nggih. Sing jujur nggih kathah sing meninggal mendeti gaman kula niku. Masya Allah. Yang Jawa Timur, Mriki, Mbak. yang kalih enten kebon kene wonten. Oh, teng kebon kopi Sumatera. sing Sumatera niku. Dan niku disambut Nggih, betul diwangsulke. diwangsulke malah beto hasil teng Jawa. Lah kula susul teng mriko enten Jombang daerah. Oh, Jombang Jawa Timur nggih. Nggih. Nggih, nggih. Lah sing enten niku Sumberjo niku nggih jalur ekstrim. Jalur ekstrim. Lah niku nyambut cincin kula. Nggih, Kula betul diwangsulke. sanjangake niki mboten kenging kangge sembrono kula. Nggih. Lah dalah minggat wonge. Oh, kabur mboten wangsul. Wonge niki berondol-gundul lanang wedok. Mboten nanten lah, mboten anu. Mboten tukul sepriki wonge. Mergane mboten jujur niku wau, Mbak. Nggih. Sedheke ponakan kula dhewe nggih. Nggih. Ponakan anak Mbak Ayu kula. Nggih. Nggih. Lah niku mau nyambut nggih tembunge nyilih. Nggih. Niku kula pun kula sukani anu walire. Nggih. Lah niku mboten anu. Sakniki cerean kali sing wedok. Oh, alah. Alah jan Model madul iki malah nggih, Mbak. madul-madul. Ngoten niku riyen jenengan niku angsal bareng nonton niku tirakat napa golek, Mbak? Tirakat. Nak jaman riyen niku wong terakat nggih betah nggih, Mbak. Poso 30 hari ngoten. Dipuji mawon teng alas nggih monggo, teng banyu nggih monggo. Oh. Sing mboten tahan, sing mboten kuat kula teng dapur ngeten iki. Teng dapur.
Nggih, pawon cara Jawane. Nggih. Lah kok malah mboten. Mboten kuat Mbah malah Mbah. Kuat godane niku. Tahun 52 nek mboten salah. Walah niku cek jaman wonten iki niku Mbah. Nembe nganu per merdeka ini. Per merdeka iki Mbah nggih niku Indonesia. Petang tahun, umur petang tahun. Petang tahun. Nggih rondo ketiga niku lah. Mbon ngonangi jenengan nggih Mbah nggih. Lah waune zaman rondo pertama nggih kula enten ngriki kalih. Bapake mama. Nggih. Berarti riyen Londone kita kan mriki nggih, Mbak. Nggih niki waune kan bekas omah niki. Niki Mbah ngajeng griya niki. Nggih, ngriki. Bekas omah yang sepak kula. Niki nggih mula sakniki pun jember digawe tanami jagung ngeten iki Mbah di nganu niki. Ngeten niki timbang nganggur. Nggih. Nggih. Kula gaweane nggih teng proyek wau.